Ndara kula pun Darma Kusuma. Iya Bagong. Kepenak nanggonmu lungguh ora liwat wae pangestune Tampanana. Nggih, pangestu kula tampi. Kula pundi wonten mustaka mugi dados jimat kang paribe. Lanjutke, Nduk. Kapati ana Waranggana liyane senggak. Bekti kula konjuk, ndara kula pun berkudara. Iya. Ndara kula pun janaka, bekti kula konjuk nggih Den. Iya Bagong. Ora liwat pangestuku Tampanana penak nanggonmu lungguh. Wah, midhangetke suarane Dimas Niken Salindri. Wah, jan nyamleng banget. Punakawan Bagong, aku tansah ngaturake gunging panuwun marang jeneng kowe Punakawan Bagong. Dene apa Punakawan kekarone neneka nang praja Ngamarata Sarawa nggawa gegendingan ing kono kena kanggo jampining keselku. Wah, nggih. Samangke kula pun kompak kok. Anggen kula pun sawetawis dangu pun kula rancang. Anggene mung ngrencanake anggen kula sowan wonten praja Ngamarta mriki. Mangke kakang kula sing bagus menika Kang Petruk. Kang mengko lek mlebu gawe Nusmantara. Ben klegan penggalihe ndara-ndara Ndara. Wah, siapa ngerti awake dhewe oleh legan sembarang ora bakal kecicir. Wah, jan kabeh brabruk ya yuk. Wah, yuk. Nganti bungah rasane atiku Bagong matur nuwun marang kowe. Wah, nggih. Manika sawetara nggen kula sowan ugi
sampun rawuh menika wonten Praja Ngamarta Begawan Dana sarimbit kaliyan paman kok paman Patih Sengkuni ning ora apa-apa panjenengan kami sosolen tansah ngaturaken bekti kula kunjuk Begawan Durna iya ya Bagong bekti ndak tampa ora liwat bae pangestuku tampana nggih kula pundi muga dasa jimat paripe bekti kula Patih Sengkuni pancen bocah trendulu wah janur gunung kadingaren padatan sing wis mataun-taun pasewakan jenenge Bagong kuwi ngaturke bekti karo aku ya bengi iki aning mboten napa-napa wong panjenengan nggih tiyang sepuh kedahe dipun bekteni lek nggih pun leres iya wah wong ya biasane gunemamu ki nyangklak pundak ning karo aku ning pengin iki mboten among pengin iki Bagong niku amonge Bagong dalu niki wadugi dadi bengi kuwi ana sing nganjingi nggih dalu niki kula pun dianjingi kula niki kula niku lek gleleng lek wonten guse niku wah wong kula niku mampir teng Padepokan Sapu Jagat dipun ruqyah kula sakniki pun menep rumiyin kula nakal kula niku aja layak samu barang ning pasewakan kuwi angger petemu aku korekku mesti ilang. Wah, jan kaya sing balung. Ha nggih. Samangke Kang kowe iki omong to. Kakangku mbarep. Lah kowe kuwi ndrewiwi ning mburi wae kok. Ya gantian ngomong. Ya kabeh mangandem gawe nyebar godhongkara sabar sawetara. Wis didhawuhke karo Gus Dedi mang ning mburi innallaha ma'asabirin. Wis kage ndang ngomong. Ya aku tak ngomong kok lambemu aja gambleh wae. Iya Petruk kage kowe matura. Ana wigati apa? Jeneng sira sak kloron punakawan Petruk lawan Bagong nenek ana Praja Ngamarta. Nggih sinuwun samangke ndadosaken kawuningan dene menapa nggen kula sowan wonten Praja Ngamarta menika kula namung minangka sesulih talangatur nggih menika saking Bapak Semar nggih Bapak kula nggih kowe dadi sesulih utawa utusan tuwa kongkonan Kakang Semar. Nggih menika laras. Samangke kula mboten bakal nambahi tetembungan nyudani titipan. Mekaten. Wonten 7 kalenggahan nari menika. 7 dina. Nggih. Pun Bapak Semar menika namung nguntak ngantuk kados pun boten gadah semangat urip. Sembarang menika kula minangka dadi anak nomor 2. Nggih kula tangketi. Pak. Sajake pirang-pirang dina. Nek mboten klentu niku malem Jumat kliwon kepengker. Jane sawetara ki kok ning Jrambah. Wong biasane ning Lincak, ning Jambah gelar kloso. Kok kahanane ngowah-ngowahi adat ki ana apa to, Pak? Kula sediani kowe pengen mangan apa to, Pak? Wong ya aku ki dadi anak kudu bekti karo wong tuwa. Iya Petruk kuwi bener. Arep njaluk unjukan apa? Matura. Paring dawuh to, Pak. Aja ndadekke pikiran ngene iki.
ndang kandha sing prasaja wae apa sing mbok dadi unek-uneke pikirmu. Kula niku ngantos jimbleng bingung. Dina-dina mung lemah-lemah, Pak. Apa kepengin rabi maneh? Ah ngoten niku nggih mboten nyauri. Nah kula niku repot. Wusananing wae ngoten. Ning kaya bapak ki mung meneng bae deloken to. Para kawula ana ing Karang Kadempel ki musah masih. Terus piye kahanane bapak minangka dadi tetuaning desa, minangka dadi lurah. Kok njur kaya mengkono kuwi terus piye bapak gemregah tangi. Nah, ngaten terus bapakmu kandhawi. Ngaten niki kula matur ning makili bapak, nggih. Niki mengke kula mboten nambah-nambahi nggih mboten ngirang-irangi. Iya Petruk. Le Petruk lawan anakku Bagong. Nah sing teng riku nonton kula kalih Bagong. Wong gareng penggane ngoten nika.